Jane jan berpisah karo aku. yo wah ora umum Ayo blot jajal ngene iki nak nggon pasiban gedhe nak wani ya terima kasih ye sampun giliranipun Dolia apa iki diratani ya Dolia iki engko aku arep bablasno Solo apa bar joget yo bablasno Solo ya kok yo nyaren lho Mas Herman iki. yo selawase urip lagi roh kuwi jogete bae apik Nur jogete apik Pak jare bojone ewoh apa ewoh apa to Mas iya anu Mas Herman ngasakne lagu alah wong kuwi nang omah ae wong kesayangan kagem Mbak Nur to Mas iya wah alah kuwi nang omah anake nyetel tip ngono bae dijogeti mbek kuwi kurang gaya no wah woi yo ya iya toh Pak Pentol oh berarti nyawer neh heeh karo Mas Dobing Pak Beng nyawer Pak Man aman nyawer bisa ya DT kowe arek duet karo Mas Galih apa piye nah cuk mau sore kok orang ditokne rene Mas ora apa-apa engko ndaraki ngecap aku ya ora penak ora ben metu gambari no kene ngoten lho nggih ya Mas nggih pencipta lagu Lintang Asmara niki mumpung di streaming Mas nggih mriki sing ngendang ganti ora apa-apa Mas maju sita Lendo apa sapa ngono apa ayo Mas Lendo ndang ditekel kendang apa masih sebelahnya oh Mas bagus ngendang Gus mau watos ya Gus lah niku piye spesial jenengan nyipta lagu Lintang Asmara niku janjane kanggo sinten to Mas pripun Pak nyipta lagu Lintang Asmara niku kangge sinten kangge nggih enten lah ngono enten ning boten dadi dados Pak wah ra boleh apa dikasih inisialnya Mas inisialnya D ya Dimas mosok seneng karo Dimas Dimas kok Dimas sih upama ngono wah enek sing drecek Mbak Eva Eva lah ya kan ada E-nya oh iya aku lali aja ndeng timbangane tak pek mantu dhewe oh berarti Y karo R tibake wis di sing ngakon ya Reva kuwi kok oh rambutnya brintik dianu Mas oh kuwi sendika dawuh kuwi nak karo selama janur kuning belum melengkung bebas ya itu oke yo diaturake Lintang Asmara yo ya jumbuh kalewan penyiptanipun yo diaturake Mas